Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sabdasiva Marditya Kuntoro. Kula saking kelas sedasa TTL kalih. Nomor absen tigang dosa. Kula badhe nglagekake tembang pangkur lan tembang sekolah. Mingkar mingkur ing angkorane karena marti siwi sinau wong resmi ning kidung sinupus sinukarta marih kertata pakartining ilmu luhung kang tumerep ing tanah Jawi ageming aji. Ayo padha ning sekolah, becik lan ala kudu dititeni, nimba ilmu marang guru. Sekolah sing tenanan, aja nyepeleke piwulange guru, yen bisa dadi tulodo kanggo bekal